Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladzi an'ama 'alaina wa hada. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Rabbul aradina was samawati al-'ula. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Nabiyyul Mustafa. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nuril huda wa syamsid duha wa badrid tuja wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wan naqa wan najah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Amma ba'du. Sadatul habaib al-a'izza wa sadatul ulama al-fudala wa bi muqaddamihim murabbi hadzal ma'had ma'hadul ulum asy-syar'iyyah Fadilatul Mukarram Romo Kiai Haji Muhammad Said Abdul Rahim, Fadilatul Mukarram Romo Kiai Haji Muhammad Ahdal Abdul Rahim, beserta keluarga dalam dan segenap kepengasuhan pesantren. Sama-sama kita doakan mata'anallah bi tuli hayatihim wa nafa'anallah bi ulumihim wa adamallah karamahum fid din wad dunya wal akhirah. Para kiai, tanpa mengurangi rasa hormat dan takzim saya, tidak bisa saya sebutkan satu persatu karena saking banyaknya kiai yang rawuh di majelis mulia malam hari ini. Semuanya yang kita takzimkan, yang dimuliakan Allah. Segenap dzurriyyah dari masyayikh yang dihormat haulnya, asatid, kepengurusan pesantren, seluruh santri, juga mutakharrijin, mutakharrijat yang saya cintai, yang saya banggakan, yang saya hormati. Adamakumullah fi rahmatihi azza wa jalla. Sebelumnya saya mohon maaf, saya sowan ke majelis ini dalam kondisi kesehatan yang kurang prima. Pangapunten Yai, dalem nembe medal saking rumah sakit, sempat dirawat 5 hari. Kula nekat budal soalnya kula niat tombo. Kula yakin barokah majelis dalu menika kula lan sedaya ingkang sami hadir pinaringan sehat wa afiat. Terus nyumbang ngapunten menawi ngajine mangke mboten saged maksimal. Seorang penyair mengatakan, idza kana akhirul umri mautan fasawaun qasiruhu wat tawil. Jika akhir umur dan kehidupan manusia itu adalah kematian, maka sama saja antara
umur pendek dengan umur panjang. Sing umure ndek mati, sing umure dawa ya mati. Makanya para santri yang masih muda jangan pernah merasa jauh dari kematian, karena syarat mati itu nggak harus tua. Syarat mati juga nggak harus sakit. Maka penjenengan yang sehat-sehat itu juga harus siap-siap mati. Artinya nilai manusia itu tidak diukur dari panjangnya usia, tidak diukur dari lamanya hidup di dunia, tapi nilai manusia diukur dari prasasti dan prestasi apa yang bisa ditorehkan selama menjalani kehidupan di dunia. Allahumma sholli ala Muhammad. Banyak orang yang umurnya tidak panjang, tapi prasasti dan prestasi yang ditorehkan, yang dicatatkan dalam kehidupannya jauh lebih baik, jauh lebih hebat daripada orang-orang yang diberi umur panjang. Imam An-Nawawi itu usianya hanya 45 tahun, tapi bagaimana karya-karya beliau mewarnai hasanah keilmuan dalam dunia Islam. Ibnul Qayyim Al-Jauzi usianya hanya 60 tahun sudah wafat. Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i itu usianya hanya 54 tahun. Bahkan Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali usianya hanya 51 tahun. Tapi manfaatnya untuk umat sungguh sangat hebat sampai hari ini, dan insya Allah sepanjang masa beliau akan terus diingat, dikenang, didoakan, dan diambil manfaat keilmuannya. Padahal beliau sudah wafat, semua orang masih mengenang, semua orang masih mengenal. Nah, sampeyan ki sik urip, gak ono sing kenal sampeyan, gak ono sing kepingin kenal sampeyan. Sik mending aku. Sik lumayan dikenal wong. Fotoku dipajang di pinggir-pinggir dalam. Laris, coba fotomu. Payune nggo weden tikus. Baru nggo weden manuk nang sawah. Ramanipun Gus Dur, Allahu yarham, almarhum dirahmatil hayyil qayyum Kiai Haji Abdul Wahid Hasyim, usianya hanya 39 tahun sudah wafat. Tapi beliau termasuk perumus falsafah negara, perumus Pancasila, perumus Undang-Undang Dasar 1945. Umur cuma 39 tahun. Beliau menjadi panitia inti persiapan kemerdekaan negara Republik Indonesia. Sampeyan umur sakmono tuweke. Yang mono yamene cuma dadi panitia berkat. Panglima Besar Jenderal Sudirman usianya cuma 34 tahun sudah wafat.
tapi beliau menjadi pahlawan nasional. Sampean pahlawan tingkat RT ayo. Jenderal Sudirman, kepala madrasah diniyah. Beliau punya keistimewaan, nggak pernah meninggalkan puasa Senin Kemis, dan beliau selalu daimul wudhu. Makanya dikepung kayak apa sama penjajah, gak pernah ketangkep. Ahli riyadhah. Sampai pun kondisi sakit parah, terus memimpin perang gerilya. Anwar Zahid cek loro koyo ngene diundang gak teko yo kalah karo Jenderal Sudirman. Ojo sampai kalah. Usia hanya 34 tahun, tapi nama beliau diabadikan menjadi nama jalan-jalan protokol, jalan-jalan utama di hampir semua kota di Indonesia. Ada Jalan Jenderal Sudirman. Jenengmu tiga jenenge kandang wedhus lho gak payu. Ya Allah. Santri-santri, sampeyan lek nang Jakarta, BE kapan-kapan. Dan potonganmu durung gawur Jakarta ya. Di sana itu ada dua bandara. Yang besar Bandara Soekarno-Hatta di Cengkareng, sekarang masuk wilayah Provinsi Banten. Satunya lagi ada bandara namanya Halim Perdana Kusuma. Siapa Halim Perdana Kusuma yang namanya diabadikan jadi nama bandara? Itu ternyata seorang tentara yang umurnya hanya 26 tahun sudah meninggal. Umurnya cuma 26 tahun, tapi namanya diabadikan menjadi nama bandara. Jenengmu tiga jenenge Gang Puntu le gak payu. Orang-orang yang punya jasa besar, punya manfaat besar untuk umat, pasti selalu dikenal. Termasuk yang malam ini kita hormat haulnya yang tadi udah banyak disampaikan oleh perwakilan dari mutakharrijin tadi. Maka mudah-mudahan kita semua mendapatkan barokahnya. Orang butuh ulama itu bukan hanya di dunia. Uang butuh no kiai. Niku mboten namung ten donya mawon. Sampai akhirat orang masih butuh ulama. Bahkan sampai di surga orang masih membutuhkan kiai. Modelmu kok koyo gak percaya tak omongin. Sampeyan lek maca kitab Mukhtarul Ahadits, di situ ada salah satu hadis dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahlul jannah yahtajuna ilal ulama kama hum yahtajuna ila ulamaihim fid dunya. Jadi penduduk surga itu masih membutuhkan ulama sebagaimana mereka membutuhkan ulamanya sewaktu masih hidup di dunia. Nang donya iki wong butuh kiai. Anjing kiai ku ya salah satu fungsinya gawe sambat-sambatan. Nggih, apa maneh zaman biyen. Masyarakat wis opo ae ngoroe nang kiai. Makanya kiai jadi ikon dalam masyarakat. Karena seperti yang disampaikan tadi, kiai harus bisa menjadi solusi dari semua problem, semua muskilat yang terjadi di tengah-tengah umat
harus bisa diselesaikan pada tingkat kiai. Biyen duwe anak nakal mara kiai. Yai nyuwun donga yai anak kula niki jenengan sowo. Nakalipun 17 derajat. Jan koyo fadilahe salat jamaah. Guys gampang. Wacane surat Al-Insyirah ping 10 karo Al-Qadar ping 7 sebulno mbon-mbonane lek bocahe turu sebutan jenenge di Fatihai wacana surat Al-Insyirah ping 10 karo surat Al-Qadar ping 7 sebulno mbon-mbonane suwukno lek bocahe tepak turu. Lho santri kudu iso, aja Yai Rozib tok sing iso ngene iki. Yai bojo kula cerewet Yai. Judese amit-amit. Pun kula kuwalan ngadepi bojo kula. Kula nyuwun donga sing kena nggo mbungkem cangkeme wong wedok. Akhirnya karo kiai gampang wacane sumum bukmun om yung fahum. Tibake bungkeman kirik. Dikai wae karo kiai, padahal kiai ini lagi bar dicelaku bojone. Ana wong njaluk suwuk donga bungkeman yo dikai. Mandi gak urusan guri, sing penting entuk gula. Yai utang kula kathah Yai. Dik niki wayahe ditagih kalih tiyang sing kula utangi. Kula nyuwun dongane supaya sing nagih niku lali Yai. Iki penting. Diparingi karo Yai wis wacane ayat kursi. Ayat kursi gak mandi sak mejane sisan. Ping pinten Yai? Ping 1000 gak ambekan. Bongko Yai. Ora ping sepisan wae. Wacake ayat kursi ping sepisan. Golek pas wayahe indahu wala yaudu apa? Man dzalladzi yashfa'u indahu. Iwacon sing tuwa indahu karo bayangno wong sing mbok utangi. Kae metu wonten ketok utange akeh. Lali wonge ora bakal nagih. Yai bojo kula pun meteng 9 wulan punjul, bayine gak metu-metu ya. Njaluk donga pendobolan. Ini Yai biyen ngono jukuke banyu kolah wudune santri kene tak Fatihane. Di Fatihai karo kiai diombekne procot-procot. Ora perkara Fatihai lesane sing mandi. Ngono. Sakniki kiai mulai ditinggalkan. Anak nakal saiki gak moro kiai, psikiater. Lho kiai gak payu to. Nggih, bojo bobot tuwa arep babarke kok gak metu-metu bayine. Ora moro kiai saiki. Moro nang dokter spesialis. SPOG, spesialis ogok-ogok. Dokter spesialis kan SPOG loh. Ini singkatannya spesialis ogok-ogok. Wong utange akeh saiki ora moro nggone Yai Said. Soale ngerti Yai Said dhewe utange akeh. Morone nang koperasi simpen pinjam saiki. Kiai mulai ditinggalkan. Mulane aja salahno lek ana kiai dadi tim sukses. Kiai cerdas. Kadang-kadang mulai teko pondok profesine dadi dubes. Mboten duta besar, dukun besar. Kiai cerdas.
Mana masyarakat Indonesia iki semboyane kalah donya menang donga, kalah duit menang wirid, kalah humuk menang suwuk, kalah rupa menang dupa, kalah rupa-rupa angka, kalah kok rupa-rupa, kalah kabeh mondok maneh. Ojo sampai kalah santri kok kalah. Ning donya menungso butuh kiai. Bahkan ngantos benjang wonten swarga. Menungso niku tasih butuhne kiai. Kenapa? Li'annahum yazurunallah kulla yaumil jumu'ah. Sapa guyu gak mari-mari. Iku ngapalno donga. Gak apa-apa, Nyai Rozi. Cek gak tambah boyot tok sing rame. Terus menang. Penduduk surga itu ya, zaman titeni mbok menawa sampean sida nyang swarga. Potonganmu kaya gak sida potonganmu. Besok setiap hari Jumat itu ada agenda perjamuan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung berhadapan dengan Allah, memandang wajah Allah, dan itu adalah kenikmatan terindah di surga, kenikmatan paling dahsyat di surga. Iku jadwalnya tiap hari Jumat, bareng-bareng sowan ning Allah. Tiga acara seremonial. MC-ne malaikat Jibril. Kon gak ngandel lak gasake ngono. Aku ngene iki gak ngawur ngomong. Kon gak ngandel munggah tak gasake. Serius. Koriknya meneng dong. Koriknya Nabi Dawud alaihi salam. Kosek mau itu, kapan mau itu barang. Ada korik di kalangan malaikat. Siapa? Malaikat Israfil. Jadi malaikat Israfil yang selama ini sampai ngerteni tugasnya nyebul trompet. Ngerti mulama ikut tok loh. Ternyata malaikat Israfil itu korik di kalangan para malaikat. Iya anjene tugasnya utama yo nyebul trompet iku meneh lek wis wayahe kiamat. Lah saiki gurung disebul, cuma wis dimut. Lha lak gak ngandel nang. Takokno nang Yai Said. Mulai pertama diciptakan digawe sur langsung dingoken ngemut wisan. Muten tapi ojo sebul sih. Sebule tunggu instruksi. Ngono lek disebul kiamat, makane ndonga ae muga-muga gak watuk, gak keselek Israfil. Ade iki wayahe Omikron. Engko lek Israfil kenek yo watuk sipik yo kiamat seprapat. Rembang entek. Bojonegoro aman. Qariknya Nabi Dawud alaihi salam. Nabi Dawud di surga besok yang dibaca bukan kitab Zabur, yang dibaca Al-Quran. Kalau Nabi Dawud sudah melantunkan ayat-ayat Al-Quran, Masya Allah, apa saja yang ada di hadapannya meleleh. Bahkan sujudnya malaikat pun terusik karena merdunya lantunan ayat Quran yang dikumandangkan oleh Nabi Dawud alaihi salam. Dan Nabi Dawud niku salah satu mukjizate suara. Makanya korik-korik wong sing suarane enak-enak itu lek kepingin tambah enak suarane tawasule nang Nabi Dawud. Terus dongane Allahumma ahsin sautika ma ahsanta ala nabi Dawud alaihi salam. Iku
gawe swara enak, swaramu jebrak ngono masih ndonga kaya ngono wis pancet gak iso. Lek wis ana modal swara enak. Salah satu mukjizatnya Nabi Daud itu kan suara. Nabi Daud ini misalnya wong nang sarang kene maca takbir Allahu Akbar, iku krungu teko Bandung. Mukjizat suaranya Nabi Daud. Nabi Daud misalnya kepingin manuk, terus beliau berada di bawah pohon tinggi, terus di atas petit ada burung. Ini didehemi tok ambek Nabi Daud. Ceblok manuk. Plok. Suaranya mukjizat. Muga-muga santri putrimu sih gak ono sing duwe ilmu iki. Cara ono sing duwe ilmu iki gawat. Mlaku simpangan ambek santri lanang dehem. Plok ceblok manuk. Ketika seluruh penduduk surga ini sudah pada ngumpul, salah meneng kok iki. Aku niat tombo, kula niat tombo. Ngapunten ya saya lek kula ngangge jaket ngapunten. Urung patek waras kula. Sapa ngomong berarti gendeng. Awake urung sehat. Urung patek waras kaya iku kopiahe miring iku. Nah iku gak waras iku. Wis Masya Allah, moga-moga yai saya diparingi sabar. Duwe ngon-ngon model kaya ini. Ya Allah. Pun setelah penduduk surga ini ngumpul, terus Gusti Allah pidato. Sapa sing guyu? Iku penduduk neraka ana sing katene. Para penduduk swarga. Saman ngomong dalem ngono lho cek kaya wis manggon nang swarga. Tak baleni. Kabeh para penduduk swarga. Nah, ngono kan gayane kaya wis nang swarga. Piye? Kowe nang swarga kene kerasan apa ora? Kerasan. Jawab apa? Ben kaya wis manggon swarga. Piye? Kowe kabeh nang swarga kene seneng apa ora? Piye? Kowe nang swarga kene iki penak apa ora? Nah, piye nikmat-nikmat sing tak paringke nyang sliramu kabeh kurang apa ora? Kok geragas men. Ketika ditanya sama Allah, apakah nikmat-nikmat yang aku berikan pada kalian ada yang kurang? Mereka semua terdiam, kelekep, diam 1000 bahasa. Gak ono sing wani ngomong. Saking haibai Allah. Yang kedua, gak wani ngarep ngomong, sungkan. Sakjane pengen, karena keinginan penduduk surga itu dinamis dan terus berkembang, tambah pengen, tambah pengen, tambah pengen, tambah pengen. Sebagaimana kenikmatan yang dirasa, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat, tambah nikmat. Iku nikmat swarga, beda karo nikmat dunya. Nek nikmat dunya kan tambah gak enak, tambah gak enak, tambah gak enak, tambah gak enak. Nikmatnya mangan ya sendokan pertama, sendokan kedua, ketiga, keempat, kelima wis mulai rada gak enak. Sendokan ke-20 gak enak blas. Nikmat dunia ngono. Nikmate sate sak sunduk rong sunduk. Ayo terusno, 1 sunduk geblak. Nikmate ngombe seteguk 2 teguk. Tambah mburi, tambah gak enak. Iku nikmat dunia. Kumpul bojo yo ngono. Enak yo sak serong-serong. Wis terusno wis. 3 jam protol dengkul. Nikmat dunia. Tapi lek nikmat swarga tambah enak, tambah enak, tambah enak, tambah enak. Maka keinginan penduduk surga itu dinamis dan terus bertambah. Tambah pengen, tambah pengen, tambah pengen, tambah pengen. Tapi mboten wantun badhe matur nang Gusti Allah. Kenapa? Malu. Kepingin tapi gak wani ngomong. Malu. Kenapa malu? Udah diberi nikmat gak karuan akeh.
padahal rumangsa nalika nang donya ibadahe mek titik. Lah iya ibadahku yo mek koyo ngono lho. Gak bejaji. Aku dikei nikmat sakmene akeh ambek Gusti Allah. Sik ape njaluk maneh? Isin. Sadar. Poso sunah yo gak tau. Ya cuma Ramadan tok. Iku enek awan wayah kemu karo korupsi sithik-sithik. Sopo ngomong pengalaman? Biyen sik cilik. Coba. Salat 99,9% ngelamun. Ayo coba. Sedekah hanya sebagian kecil dari nilai kekayaan. Rumangsa amale mek sithik wis dikei nikmat gak karuan akeh. Arep ngomong jaluk sungkan, tapi pengen gak kena diempet. Sehingga mereka hanya saling pandang. Sak koncoe karo jawil-jawilan. Ditakoni, "Piye nikmat sing tak paringno nang sliramu kabeh ana sing kurang?" Asline sawang-sawangan wasen-wasenan sak kancane ambek jawil-jawilan. Mbokku widodarine kurang semok. Sing ngomong, "Iya, mbokku yo kuru-kuru." Maka fayaltafituna ila ulama'ihim. Akhirnya mereka menoleh kepada ulamanya, mereka menoleh kepada kiainya, matur nanggone kiyaine dikengken ngaturaken ten Gusti Allah. Bayai getuk bayai. Kula pengen getuk bayai. Ya akhirnya mangke kiyaine sing matur nanggone Gusti Allah. Bayai kula pengen es cendol. Maka semua kiai itu besok akan menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Surga. Kata gak tenanan. Ning donya ra dadi anggota DPR rapaten. Tapi semua kiai itu besok menjadi anggota Dewan Perwakilan Rakyat Surga, bagian menyampaikan aspirasinya penduduk surga kepada Allah. Lah DPR kula jenengan Mbah Khem sak mendhuwur Mbah Yai Ahmad, DPR swarga niku yo kelas-kelas, ono DPR pusat, ono DPR wilayah, ono DPR daerah. Kok koyo gak ngandel yo tak omong. Wong pejabat kelas-kelas kok ngono. Kaya iki Pak RT iki kan asline. Ya Allah, kasihan saya kalau disebut Pak RT. Ojo Pak RT, kepala daerah tingkat 7. Kepala daerah tingkat 1 gubernur. Kepala daerah tingkat 2 bupati. Kepala daerah tingkat 3 camat. Kepala daerah tingkat 4 kepala desa. Kepala daerah tingkat 5 kepala dusun, kepala duko. Kepala daerah tingkat 6 ketua RW. Maka ketua RT itu kepala daerah tingkat 7. Luwih keren. Lah yang mono yang ini disingkat RT, rugi terus. Padahal kerjanya paling soro, langsung bersentuhan dengan masyarakat, jadi peluncur, tapi gak ono bayarane. Dure yo RW rugi wae. Makanya tak usulno jadi kepala daerah tingkat 7. DPR kula jenengan bincang ke Mbah Khem. Nah, ngono kuwi sampeyan iso diakoni dadi anggota konstituene. Aspirasine sampeyan iso dilaporaken Mbah Khem teng ngene Gusti Allah. Lek sampeyan iso nerusno perjuangane, sampeyan iso mewarisi perjuangane. Kan nuwun sewu Romo Yai Said, Romo Yai Ahdan. Mewarisi Mbah Khem, lek sekedar mewarisi keilmuannya gampang.
Nek sekedar mewarisi ilmune gampang. Tapi kados haul ngeten iki. Manhaju hayatil ulama. Bagaimana kurikulum kehidupan para ulama. Bagaimana zuhudnya, bagaimana wirainya, bagaimana sabarnya, bagaimana ikhlasnya, bagaimana istiqomahnya, bagaimana perjuangannya. Lek sekedar marisi ilmune gampang. Kula ngelingno putra-putrane kiai. Sampeyan lek marisi abahe, sekedar marisi pondok, marisi ilmu, transfer of knowledge. Padha karuwe. Gampang, budal mondok 5 tahun mesti iso ngaji. Nek sekedar pinter, budal mondok 5 tahun ra suwe-suwe mesti iso ngaji. Dan mondok 5 tahun kok ora iso maca kitab kuning, goblokmu kol-kolan. Wah apa ning pondok 5 tahun kok ora iso maca kitab kuning. Makanya standar ulama itu bukan hanya dalam kapasitas keilmuan saja, mohon maaf. Bukan hanya man lahu ilmun syamil. Ulama itu bukan hanya dalam konteks keilmuan. Ulama alladzina hum waratsatul anbiya itu ukurannya bukan hanya yang berilmu tinggi, berwawasan luas. Maaf. Andaikan yang disebut ulama itu hanya yang berilmu tinggi, berwawasan luas, maka yang paling layak dan berhak menyandang gelar ulama adalah Al-Mukarram Syekh Google radhiyallahu anhu. Lha iku sampean takoni apa iso jawab kok. Makanya sering tak sampaikan kritikan dengan santri-santri, ngapunten. Santri mbiyen ngajine urut runtut mulai mabadik fikih, runtut tenan. Mulai mabadik fikih juz 1 2 3 4 urut mari ngonten nembe. Takrib lagi munggah Fathul Qorib, Fathul Muin, Fathul Wahab. Saiki mboten Fathul Wahab, Fathul WhatsApp, Raudhatul Facebook, Kifayatul Instagram, Hidayatul Twitter, Nihayatul TikTok. Guru besarnya yang saya Google radhiyallahu anhu kuwi mau. Maka siapa yang disebut ulama? Aku asline kesindir karo sing sambutan alumni. Yai sinten king Pasuruan wae. Nah kula diceluk kiai wis kadung. Padahal ya bener iki ae mau. Kan dhisik kan wis tau tak sampekno sing dhisik kae kan. Ana kiai tutur, ana kiai sembur kae wis eling to. Nah wis ora usah dibaleni meneh. Aku ngerti potonganmu wis tau. Rumangsane wong ceramah ngene iki gak angel ngono. Ngono larang sithik dilokno. Mikire sing angel. Ayo kowe munggah kene gentenono. Udah kepuyuh ngono kene. Mikire sing angel. Pun kula nambahi mawon kedik. Ya, iya. Sinten ulama niku? Alladzina hum waratsatul anbiya. Di antara tanda-tandanipun setunggal alladzina yanzuruna nas bi'ainir rahmah. Ini ciri utama. Memandang umat dengan pandangan cinta. Bersikap kepada masyarakat dengan sikap kasih sayang. Ciri utama kiai, ciri utama ulama. Welas nang umat, welas nang santri. Jenengan mau pun pireng, terus pundi welase mbah enten kene santri-santri. Masyaallah, sampai eneng santri dikai dhuwit karo kiyaine mentolo nampani. Ini santri sing bahasa Inggrisnya the rai gedek.
Pokoke cara disuwun kiyaine diaturke, dicaoske. Milih santri biyen. Ora kaya santri saiki. Mbah Yai Ihsan Jampes duwe santri kok bodoh. Diulang ngaji ku ngangele ra. Kanca-kancane wis do hafal alfiyah, ndekne jurumiyah mumet. Le, dalem Mbah Yai. Kowe kok dedel banget. Nggih Mbah Yai kula niki dedel. Ayo mangap. Kongkon mangap. Bareng santrine mangap didoni karo Mbah Yai. Nganggo itu gede. Terus ya dilek. Dilek tenan. Lho, manten ngelek idune kiyaine. Santri sing paling dedel niku kecerdasane ngalahno santri sing paling cerdas dhewe. Santri biyen manut, santri saiki diurus. Sik yaine duwe lara mengi apa ora? Iku pas yaine duwe lara mengi lak ketularan mengine. Welas asih yang santri, welas asih yang umat, sehingga lebih mementingkan santrine timbangannya kepentingan keluarganya. Roto-roto sedaya kiai ngoten. Kadang-kadang malah Mbah Him niki luwih merhatekno santrine timbang putrane piyambak. Kadang-kadang gus-guse ngene ora patek kopen. Lho saestu arek diuncalne nang pondok liya. Nggih Gus nggih. Nasibe saiki ngene iki anak ora patek kopen. Lho nggih. Sampean titeni. Kiai itu waktunya itu lebih banyak untuk santri daripada untuk putrane dhewe. Lah mulo barokah kuwi, kadang-kadang putrane kiai iku ngajine ora patek tenanan, tapi alime ngalahno santri sing utum sing petentengan ra karuan. Salah satu riyadhah, bentuk riyadhah kiai ngoten niku. Waktunya dicurahkan untuk santri dan umat. Sampai kadang keluarganya dhewe ora pati kaurus. Ya artinya waktu untuk keluarga itu banyak tersita demi ngurusi santri, demi ngurusi masyarakat. Sopo pola. Mulane rata-rata lemah lembut. Mboten ngangge model peteng tengah. Wal yatalattaf, berlemah lembutlah kamu dalam beragama, berlemah lembutlah kamu dalam mengajar, karena memang kekuatan Islam itu bukan pada kekerasan. Sesungguhnya kekuatan Islam itu ada pada kelemah lembutan di dalam mengayomi umat manusia, terutama umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo welas asih sampai uripe kiai niku lho negeni santri. Santri biyen hebat-hebat. Di samping ngajine temen, manute temen, riyadohe temen. Santri biyen rata-rata do ahli tirakat. Lah santri saiki wis do ora gelem tirakat, sak kiyaine pisan. Termasuk sing ngomong. Aku lagi ape ngomong wis mbok disiki. Lho riyadhah niku penting. Makane wau didhawuhaken dongane Allah yarham Mbah Him mustajabah. Yakin karena beliau ahli riyadhah, ahli tirakat. Jangankan manusia, kewan lho kewan sing hebat-hebat, sing ampuh-ampuh iku sing ahli tirakat. Ana kewan ku dijuluki si Raja Rimba, the king of alas. Wis sakarepku sing ceramah aku. Raja hutan. Apa itu? Iya.
sakti dan berwibawa. Semua binatang yang ada di hutan gak ada yang berani sama macan. Wibawanya luar biasa. Kok begitu hebat, begitu berwibawa? Gajah sing sakmono gedene rawani kalah hebat, kalah berwibawa. Jerapah sakmono dhuwure, sakmono gedene gak berani, kalah hebat, kalah wibawa. Kenapa? Macane ahli poso. Mangane arang-arang 3 bulan sekali dia baru makan. Betul mon, ono macan mongan mangan. Ya, 3 bulan sekali dia baru makan. Sering luwe. Makanya lek ana wong mlaku apik diarani mlakune lir kadya macan luwe. Mlaku sing apik. Ora ono macan kuwarken iki lho. Kuwi ahli poso. Ahli poso. Ora kaya kowe. Isu wis pecel. Engko jam 10 rawon. Engko bar zuhur kare, bar ngasar rujak. Lu bengi tangi turu sing mlutus golek emplok-emplokan. Modelmu kaya wedhus lho. Mongan mangan gayemi. Mangane wedhus iki gak duwe wibawa. Gak duwe wibawa blas. Ulo upase mandi. Iku yang maringi upas Allah. Kebo sakmono gedene disembur. Gelimbung. Mati padahal ulone cilik. Pitik disembur. Mati. Sampean sikilmu copot ulo ijo sak jentik lho ulo ijo. Cilik cetek. Lemes nglimpruk. Elek gak cepet ketulungan oek. Tapi sampean dicopot wedhus gak apa-apa. Paling yo mok dekok ngono. Nek tau ora ana wong dicopot wedhus terus mati wong. Wong apa kok metet men. Soale wedhus ra duwe upas. Apa? Ora tau mosok, ora tau tirakat. Wedhus ora tau poso, ora tau tirakat, ora ono upase. Sehingga maaf ana wong tuwa nuturi anak kok gak digatekke karo anak. Sambat wis mbuh katok aku anak tuturi ra gatekke. Ora salah anak, wong tuane ra duwe upas. Ana guru mulang murite kok ora digatekne karo murite. Murite malah bantah, murite malah wani. Ora salah murite, gurune sing ra duwe upas. Lan satu-satu kudu duwe upas. Gue bareng ini nanti golek upase ulo nanti kemu. Wong ngomong iso dirungokno wong sakmene akeh kok kabeh iso ngrungokno. Mbok pikir ora ana upase. Sing larang upase, Bro. Sampeyan ra percaya. Ceramahku iso mbok tiru, persis kata-kataku. Iso mbok tiru. Sing ra kena mbok tiru payune. Upas. Nek pengen mandi, tirakat. Eleng ceritane. Raden Syahid Berandal Lokojoyo. Lu ya asale preman. Bisa dadi wali. Masuk jajaran Wali Songo, pejuang inti Islam di Nusantara. Preman, begal lah saya. Ini diantara kisah tobatnya, wayang begal yang tengah alas, sing liwat Kanjeng Sunan Bonang, nggawa tongkat teko Mas. Begal, ketok ana wong liwat nganggo tongkat teko Mas, dicegah, mandek. Begal kok mandek. Masa ana begal mandek. Ora begal bencong. Pidato iki ya kudu ana intonasi ngene. Mandek. Apa nah?
Wih, tongkatmu tak jaluk teko Mas to kuwi. Iya iki tongkat iki teko Mas. Ngopo? Tak jaluk wenehke teruske mlakumu selamat. Rambut wenehke tak rebut, rambut wenehke tak paksa, rambut wenehke pateni. Wenehke selamat. Kanjeng Sunan Bonang langsung nyuding wit aren. Kowe pengen emas. Lekae ra emas. Iki umpamane kuwi aren umpamane. Kuwi apa kuwi? Oh kuwi sawo. Pondok lawas mesti ana wite sawo. Sawo kecil. Sawo itu kok sawo. Dikon sing resik atimu. Nek wong biyen sawo kecil ben sarwa becik. Padha ora tenan ta? Jahit lambemu sisan kok. Iki pondok-pondok sepuh mesti kabeh ana wite sawo. Iki karo Kanjeng Sunan Bonang disuting. Kae rak emas. Wit aren disuting Kanjeng Sunan Bonang dadi emas. Wite sak wohe sak godhonge dadi emas kabeh. Lho bareng wit aren iki dadi emas. Raden Sahid wis ceklekep malih ora kepingin. Malih ora kepingin. Soale cerdas, ora kaya ngono-ngono kuwi sing on-on ngono. Kuwi cara ketok, "Mas, mas, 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 mas." Dipenek diunduh diwadehi karung dienggo mulih ra ngono. Kok pancene bocah on. Raden Sahid mboten. Wis aku ra sida pengen kae, Mbah. Jare pengen emas. Lah kae ra emas sak pirang-pirang. Yo pengen, Mbah, tapi aku ora pengen kae. Terus karepmu piye? Aku pengen iso kaya sampean, Mbah. Aku njaluk donga sampean wae, Mbah, ora sida njaluk kae. Aku nek pengen entuk emas kae iso entek, Mbah. Tapi aku lek duwe donga kaya sampean, penak apa wae tak suding dadi emas. Ini santri cerdas, santri Bojonegoro. Ini langsung. Oh, abot le syarate abot. Abot kaya ngopo tak lakoni, Mbak. Kowe yen pengen iso ngono, kudu poso, kudu riyadhah, tirakat. Yo ben tak lakoni, Mbak. Pokok aku iso kaya sampean. Mancene preman. Yo, nek pengen ngono kudu wiridan no kene. Tirakat no pinggir kali kene suwene 3 tahun. Dilakoni, lulus, lolos. Mangkane akhirnya dijuluki Sunan Kalijaga. Lah nek jopong saiki santri saiki ora gelem poso, ora gelem tirakat, ora gelem riyadhah, cocoke ya dijuluki Sunan Jogokali. Iki gaweane nek gak mancing yo ngising. Walase didhisikno. Makane para kiai biyen niku dakwah ning gone umat sing ditakokke ora kok agamamu apa. Mboten. Soale ngerti nek agamane urung Islam wektu niku. Biyen kan sik Hindu, Buddha, Klenik. Klenik niku ya bangsane Nyi Glorong, Nyai Basingah, Nyi Roro Kidul, Nyi Roro Lor, Nyi Roro Etan, Nyi Roro Kulon, Nyi Roro Tengah, Nyi Roro Pojokan, Mak Lampir Grandong wa ala ali wa sahbi ajmain. Mula ora ditekokke agamamu apa ora, kebutuhanmu apa? Kebutuhanmu apa? Apa kebutuhane masyarakat kene? Ngapunten Kanjeng Sunan, ngapunten Mbah Yai, mriki niku angel Jawa. Pun pinten-pinten sasi mboten Jawa tanduran do garing kabeh. Oh, akhire didongani karo kiyaine. Oh, njaluk udan. Udan tenan iki ora tambah panas. Allahumma asqina ghaitsan mughitsan. Udan. Nek bareng wis diparingi udan, iki sing maringi udan sing gawe jagat, pangeran sing hak disembah lan ditaati asmane Gusti Allah. Ayo kabeh do syahadat
Ngono carane. Mbah Yai mriki kathah penyakit Mbah Yai. Kathah wabah, kathah taun. Ditungani karo kiai ini penyakitnya hilang terus disyahadake. Welas nomor 1. Nomor kalih ya Allah ngapunten kula niki kondisi ngempet wisan wis metu keringet adem soalnya. Karena suwe-suwe. Wene aku mati no kene wani tanggung jawab. Bisa dibutuhke wong akeh. Ya nek matimu pendem wis entek ceritane. Iki aja sik iki. Utange sik akeh kok. Nomor 2. Amilun bi'ilmi. Ya. Di antara cirine ulama niku di samping 1 welas kalau sajane penjabaran gitu tahun ngajeng mawon ya Bang Awon. Lah ya separo. Maksudmu sing separo apa nih? Ngajine ya wis. Amplop. Aja nggarai perkara. Aku ngaji ram mikir. Kowe tak kandhani rungokke. Ana kiai sapa wae. Ceramah ngaji kok niate amplop, niate golek duit dosa. Sapa wae. Dosa. Luwih dosa meneh lek kowe ngundang kiai kon ceramah ra mbok kae duit. Kowe aja ngamiti ya. Ini pengen barokah ora pengen ngono-ngono. Lho saestu kula ceramah teng pundi mawon, ora disangoni ra masalah. Cuma ngono ku ya ora umum. Mau pokok yo melok umum kok. Kowe aja ngawiti wae lek dosa wae. Kowe mbok pikir kiai iki materialis ngono. Mbok pikir kiai iki nek karo dhuwit terus moh ngono apa piye kok ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun sing nomor kalih. Amilun bi'ilmi. Ngamalno ilmune. Nek bahasane wong suku mbiyen, kabeh ilmu diamali, kabeh amal diilmuni. Mboten cuma alim tapi amil. Semua ilmunya diamalkan. Semua amalnya dicarikan dasar keilmuannya. Jadi lek dhisik ilmune maka ditindaklanjuti dengan mengamalkan ilmunya itu. Kalau lebih dulu amalnya maka dicarikan dasar keilmuannya. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya ini barokah ngamalno ilmune. Santri wi kapan manut nyang kiai ini mesti barokah. Rata-rata kiai nek wonten santri pamit badhe wangsul niku mesti dipesen le nyang ndi wae kerja apa wae nyambut gawe apa wae aktivitas apa wae usahake aja ninggal mulang walau kalimatan aja ninggal mulang. Ternyata ilmu yang didapat dari mengajar itu jauh lebih banyak daripada ilmu yang didapat melalui belajar. Sama nak ngandel. Kanjeng Nabi sing jamin. Man 'allama ma 'alima 'allamahu Allahu ma lam ya'lam. Wa fi riwayatin warathahu Allahu ma lam ya'lam. Sapa wonge gelem mulangne apa-apa ilmu sing dingerteni, mongko apa-apa ilmu sing durung dingerteni bakal diparingi ngerti dening Gusti Allah. Lho gak nyaut, bakal diulangi langsung dening Gusti Allah. Sehingga dia bukan hanya sampai pada 'allama bil qalam, tapi bisa sampai pada tingkat 'allamal insana ma lam ya'lam. Allah hadir di hati orang tersebut, mengajarkan ilmu-ilmu kepada orang tersebut, langsung diajari oleh Allah. Barokah
ngamalno ilmune, mulangno ilmune. Makanya aja kaget. Wah, santri sing nalika ning pondok ora patek pinter kaya cah kuwi. Nah, sing meringis. Kuwi jelas gak pinter kuwi. Wong pinter karo gak ketara. Ning pondoke ora patek pinter. Tapi begitu mulai iso dadi alim. Manfaat barokah. Mergo hormat takzim teng kene iki. Loh, meringis bocah. Ya Allah, bener nih. Ma wasala man wasala illa bil hurmah wa ma saqata man saqata illa bitarkil hurmah. Negene kitab Ta'limul Muta'allim lah ngono nggih. Sampeyan gak apal ya wis ngomong nggih lho cepet terusane nggih. Nah, lek ngono kan jelas. Maksudnya jelas goblokmu. Anyel aku. Ning pondok iki ora patek pinter. Kalah karo kanca-kancane. Basul masail iki malah dhewe sing dadi masalah. Serat tahu iso menyelesaikan masalah, jawab masalah. Dekne sing dadi masalah. Mulai iso alim, kealimane ngalahno koncone sing nalika nang pondoke paling alim dhewe. Kathah ngoten niku kasuse. Sampeyan modele kok gak percaya meneh sampeyan nek wis mulai rasakno. Bayangane sampeyan nek ning pondok ana santri sing wali wah iki sok calon kiai. Urung mesti. Ana sing ning pondok alim pol kitab 276 dilek kabeh. Mulai dadi blantek wedhus. Blas ora payu ning gone masyarakat. Iki mergo gak ana hormat karo kiyaine. Nang pondok ora patek pinter ngaji. Fathul Qorib ora tau khatam. Bulet. Bareng mulih nang omah wani balah Fathul Wahab. Nah iki lak Wahab to iki jenenge. Lho Fathul Qorib ora khatam kok wani balah Fathul Wahab. Lho wani tetep dipadoske sanate, nggo posokan, nggo kilatan. Kiaimu penggaweane lak ngono kuwi, golek sanad kilatan. Kadang santri biyane kalau kiai ini mek diulang mukadimah tok. Wis le teruske dhewe ya le ya. Dikai sanad teruske dhewe le. Mulai tambah alim. Kenapa? Allah yang mengajarkan. Ini yang namanya barokah. Mangke kesane di lajengaken kalih pembicara kedua. Habib. Sampun rawuh Habib. Kowe ngomong bareng tak gasak ngene. Niki. Amilun bi ilmi. Mangkane nggih, sak pira wae ilmu yang sampeyan dapat di pesantren ini amalkan. Pasti akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kelemahan kita yang sering saya sampaikan dan ini juga wis disinyalir oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katsirul khutaba qalilul ulama. Akeh tukang khutbah tapi sedikit yang betul-betul alim. Akeh sing pinter pidato tapi gak pinter dadi contoh. Maksudmu aku? Makasih. Akeh sing pinter ngekei mauidhah hasanah tapi gak iso dadi uswatun hasanah. Kowe meneng sik to, meneng sik. Aku tak ngatur kata-kata lho. Gatok-gatokne kok yo. Terus niki kata sing pinter pidato tapi gak pinter dadi contoh. Pinter ceramah tapi gak iso dadi uswah. Jarkoni iso ujar tapi gak iso nglakoni kowe kuwi. Indonesia iki kakean mau idoh. Kakean mau idoh hasanah.
Makanya aku lek diarani mau itu hasanah sakjane mboten pantes. Wong kulinaku ki maido kasana. Mboten mau itu hasanah. Wis gak muktandul makom blas kula digawean ngaji ten mriki. Makane tahun wingi kula wani ngopo? Niate kula sorokan. Nah, sorokan kan salah ora apa-apa. Salah ora dosa. Ngono. Nek kula salah kok Yai Said menengae, sing dosa yo ndekne. Wong aku sorokan kok salah kok kono menengae. Ngono. Nggih sorokan kok. Sorokan iki keliru ora apa-apa. Lan mesti barokah. Santri sorokan yang kiyaine walaupun salah tetep oleh barokah. Mulane aku wani tok di sini. Pengen barokah niat tombo mbak. Saiki Indonesia niki acara apa sing gak ono mau ido? Kau wabeh mau ido. Apa-apa mau ido, apalagi Indonesia itu udah masuk ke ekstrim ritual. Kayak gak ngerti ya bahasa ekstrim ritual. Apa-apa diagamakno. Masyarakat kita kan latah. Sampai maaf, masjid, musola, wihara, pura, gereja itu diarani rumah ibadah. Loh ya. Pakaiane wong wedok sing brukut-brukut iki busana muslimah. Ngono kok model. Kopiah sing putih diarani kopiah kaji. Ekstrim ritual sampai no Kediri ki ono tahu jenenge tahu takwa. Gue pengen tiru gak apa-apa gawe onde-onde subhanallah. Ote-ote naudzubillah min dzalik. Gak apa-apa. Lemper astagfirullah. Ya, baju koko lah diarani baju takwa kok. Ini namanya wis ekstrim ritual. Ekstrim ritual. Kita ini udah masuk ke wilayah itu. Terus yang namanya mau idol, semua acara di Indonesia apa yang nggak ada mau idolnya? Coba. Peringatan Maulid Nabi mau idol hasanah. Korojabiyah mau idol hasanah. Menyongsong Ramadan mau idol hasanah. Nuzulul Quran mau idol hasanah. Apa jenenge maleman mau idol hasanah. Halal bihalal mau idol hasanah. Reuni keluarga mau idol hasanah. Pemberangkatan haji mau idol hasanah. Mulai haji mau idol hasanah. Ente. Ya Allah. Walimatul nikah mau idol hasanah. Walimatul arus mau idol hasanah. Walimatul khitan mau idol hasanah. Walimatul hamil mau idol hasanah. Sing gak ono ki mau idol hasanah dalam rangka walimatul pegatan. Iki sing urung tahu aku. Tapi kenapa kok tidak mampu memberi asar? Ya mohon maaf ya, karena pelakunya ini belum amil. Makanya Rasulullah nanya kayak wanti-wanti, ana awwalu fa'ilin ala ma amartukum bih. Aku adalah pelaku pertama dari apapun yang aku perintahkan kepada kalian. Lek aku merintah mau, aku nglakoni disian. Iku Kanjeng Nabi. Makanya lek kiai mbiyen niku ngapunten nggih, pidatone dibandingno wong saiki gak ana apa-apane. Suruh berorasi gak patek pinter. Argumentasi gak patek pinter. Kiai mbiyen dibandingno karo ustaz-ustaz saiki, apa maneh sing wis duwe titel SS-an. Enak ngomongane lawek ki runtut. Enak nek ngomong. Nek mbiyen gak kadang munggah pidato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, kersane diridani Gusti Allah. Mulai benjing sing rutin sholat tahajud nggih pun cekap semanten akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mudhono ngono kami jamaah ngerti kabeh dikon apa karo kiai ini tahajud kono apa karo kiai ini tahajud lah aku saiki ceramah model ngono ra bisa ngoni kali itu ya sesuk pidato meneh munggah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, para jamaah kersane uripe tenang tentrem pun supe salat duha nggih pun cekap semanten akhirul kalam arep mudhun ana sing usul ngapunten Mbah Yai pesene jenengan tahajud wingi dereng dilampahi pun ditambah riyen oh ya wis lek ngono buhane ora sida dhisik
pidato kok ora sida. Akhirul kalam assalamualaikum mudun. Tapi top asarnya kalah. Kiai karo wong saiki ngono pidato enak-enak. Makanya aku pesen ya nggone potonganmu semodel ngono. Ya, kan nek golek ustad, golek guru, golek ustad kanan. Ojo ustad kiri. Maksudnya ustad kanan iki piye? Ya maca teko iso maca teko tengen. Iku jenenge ustad kanan, membacanya dari arah kanan. Maca Quran teko tengen. Maca kitab turas, kitab kuning, kitab salafus saleh teko tengen. Iku insyaallah wis mateng alate. Nahwu, sorof, qawaidul fiqhiyah, mustalah hadis, ulumul Quran, mantek balaghah wis mateng. Ustad kanan. Lah nek ustad kiri, macane teko kiwa terjemah. Wis ojo patek digagas model. Ya aku kaya nun sewu nek kula lho niki nek kula. Tetep diapa-apano manut kiai-kiai sepuh yang punya sanad dan nasab keilmuan nyambung ke hadratur Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wis luwih manut kuwi ya. Nenek ustad kiri wis to pinter ngomong kaya apa. Tapi nek ustad kiri rasudi aku kan. Maca kitab kuning sik aku. Gak aku kan melu sing. Ya aku tetep melu sing ustad kanan walaupun rapate fase. Ya ndonga kadang Allahumma inna nasaluka salamatan fiddin wa ngafiyatan fil jasadi jiadatan fil ilmi wa barokatan fil rezeki tobatan qoblal maut rokamatan indal maut. Aku lek amin tak khusuk-khusuk ya Allah sedikit ya Allah amin amin. Insyaallah mandi resik. Lalu kiai nek model ngono kuwi yakin ora tau ngubah kwitansi. Ya ora kenal proposal barang ngono. Nek sing Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ain barakatan fil rizqi. Lah muni kopi sampai indil-indil merotol itu. Wes kegelekan ngrubah kwitansi. Kok kon mandi kok ngendi? Ya biyen masyaallah. Lene kadang ya ngapunten. Nggih sepuh. Oke. Ngapunten peningale niki pun radi mboten jelas. Ndamel kacamata kuandel. Oke, mulang balak santri ini. Kita wis rontok blobor bisa. Kacamatane sampai nempel ini. Widing. Kacamatane ngawin lek maca jenggile. Kita pe rontok blobor. Lek maca ya ora pas. Al jamalu utawi untu. Santri ini harus yang biasa kan. Onto Mbah Yai. Lah iya onto sing duwe untu. Kuwi jenenge jamal. Nek rande untu kuwi nakoh. Kiai aja sampai kalah karo santri. Wal jaradu lan lawang. Walang diwaca. Dadi elingne santrine. Walang Mbah Yai. Lah iya, walang sing mlebu teko lawang. Wal hayatu lan alu. Ula diwaca. Ula Mbah Yai. Lah iya, ula sing gedene sak alu. Wis aja kokean takon, kasratus soal alamatus sial. Nek kokean takok ngalamat sial kaya Bani Israil. Mulane ming ngono. Ning kene apa santrine kok iso dadi wong kabeh. Ora ono sing dadi cempe, ora ono sing dadi kopi. Ono sing mulange cetha tapi ngantukan. Alhamdulillah. Getekoan bisa. Dadi apa le gitar kipe? Dadi apa le?
Mubtada Yai. Oh, berarti utawi ngono le ya. Nggih Yai, utawi seke puji. Lillahi. Iki dadi apa le? Dadi apa le? Tarkite le. Ini cara saiki, santri saiki ana kiai mulang kok kaya ngono mesti dilokno. Ya goblok ora ora tarkit. Kiai kok ora mubtada khobar. Padahal iki sak kiai iki ana hikmahe. Belajari santrine ngono lho. Khobar ya iku ya. Oh iku ngono ya iku ya. Iku mung kagungane Gusti Allah. Dijelasno. Dadi kabeh puji kang patang perkara kuwi mung kagungane Gusti Allah. Gak trimo ngantuk turu ya. Santri ra ono sing wani gugah. Ya pondoke iki cidhek karo warung pecel pincuk. Ono santri sing beli kaya cah ngene iki. Kiyaine turu ditinggal marung ambe dhewe. Marung pincuk entek rong pincuk sego pecel. Akhire balik nenggone nggon ngaji, sikile nyandung dampar. Wadahe mangsi guling glondang. Kiyaine kaget. Tekon dile. Warung Yai. Padahal karepe tekon ndi mau leh maca kitabe. Wis santri model ngono kuwi, warung Yai. Tapi sing namine barokah. Ya anakane mek nonggone pondok pesantren. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkane niku pesen kula. Amilun bi ilmi. Berapapun ilmu yang jenengan dapat, amal. Dan itu perintah dari Hadratus Syekh Murabbina. Wis sak pira wae wulangno, amalno. Soale ilmu iku ana sing manfaat, ilmu iku ana sing mubazir, ilmu iku ana sing madharat. Semoga-moga kabeh santri mutakharrijat ilmune manfaat kabeh. Nah, sing terakhir. Wis kok gantian. Terus kayak tukang parkir. Ora nek nubruk. Atifun bi sya'ni basyirun bi ahli zamani. Nah iki sing nomor 3 di antara cirine ulama. Dadi bukan hanya intellectual question tapi juga emotional question. Community leader. Meneng kowe ora ngerti meneng. Pokoke ngene ngono. Ngerti kondisine umat. Mulane kiai satu dengan kiai yang lain kadang-kadang gayanya berbeda. Kenapa? Karena umat yang dihadapi berbeda. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula sering damel contoh ngeten. Dadi kiai ten dusun, kalih kiai ten kota, niku gayane beda. Soalnya umat sing dihadapi nggak sama. Emang kiai nang desa paling ngadepi umat ya pertanyaannya, Yai zakate gabah niku pinten, terus pundi Yai iwak niki dizakati napa mboten? Yai niki traweh niki sing leres 20 rakaat napa 8 rakaat? Yai tiyang mati niku ngangge 7 dinane 40 dinane napa mboten? Wong desa iki takone lak sing ngono-ngono kuwi to. Yai salat subuh niki ngangge kunut napa mboten? Ngono. Yai ngetutne mayat dan kuburan niku sing bener mlampahi nang ngarepe mayat napa nang mburine. Aku tau ditekoki ngono. Sing leres nek ngetutne mayat ke kuburan niku kok ngarepe mayat nang mburine. Sak karepmu sing penting mayite ra mbok idek-idek kan. Tapi kok lek sampeyan lek dadi kiai no kota, menghadapi pertanyaan yang lebih kritis. Yai, tanya. Ya, silakan. Bagaimana hukumnya akdun nikah lewat internet? Nah, kiai ini jawab, ora apa-apa.
Angsal ya, ora apa-apa. Tapi mergo akad nikah lewat internet, engko njimake ya kudu lewat internet. Carane pripun Yai? Download. Nah, engko hasilnya di print. Karena umat yang dihadapi berbeda. Niki sampean kudu duwe jiwa ngemong. Makane nek cara Kanjeng Sunan Kalijaga, ulama kiai kuwi kudu iso dadi cah angon. Duwe jiwa angon, ngemong. Nah, angon niku angel. Nah, tak kei gambaran ya. Angon wedhus. Nah, wedhus sing guyu. Angon ini ngetutke. Pokoknya yang jenenge kaya angon wedhus ya. Kowe mesti manggone nang mburine wedhus-wedhus ngono. Angon ngetutke, yen wedhus iki mlakune kok wis bener, ditutke, dijarke. Engko yang blehar ora bener baru disebut. Baru ngono kuwi angon. Lah nek nang ngarepe wedhus kuwi ora angon, blantik. Gelem ora gelem kudu diseret mbok ketek gulune sampai melet-melet ya pangga diseret ae. Kuwi jenenge blantik. Mulane pemimpin iki kudu iso angon, aja blantik. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, kudu duwe sifat napa wau? Angon, ngemong. Ngemong umat, ngemong masyarakat. Kuwi luwih angel timbang ngomong santri. Yang pangapunten. Ngomong santri niku gampang kok. Santri iki najan puluhan ribu. Mesti manut karo kiai ini. Mesti manut karo kiai. Kongkon ngalor karo kiai ini, santri sing puluhan ribu ngalor kabeh. Kongkon ngetan karo kiai ini, santri yang puluhan ribu mesti ngetan kabeh. Ora ono kiai ini ngongkon ngetan kok santri ning ngulon, santri ning ngalor. Ora wani. Santri kula niku nggih alhamdulillah diamanahi Gusti Allah enten kurang lebih 1.200 santri sing nderek ten kula niku nek pas wayah malam Jumat ngaji kali kula semua wajib ikut mulai paling cilik sampai sing paling gerang pas ngaji karo kula tak wajib nih melu kabeh. Mbah barokah mbah enggak pokok melu kabeh. Kok mbuyumu kok gak enak ngono iki. Pokoke mulai sing paling cilik sampai ustadz wajib melu kabeh. Nah, mantun maghrib sampai isya biasa. Lah nek pas kula enten jadwal sing budale sak mantun maghrib ngoten niku, santri ngumpul. Ayo mutolaah. Ndingkluk kabeh sing ngongkon kiyaine kok. Ndingkluk. Bareng santrine wis nduwiluk kabeh. Mobil wis siap nunggu di gerbang. Sorbanku tak sampirno nunggone kursi. Aku mencolot ber. Mobilku kan rapate krungu suarane. Apik soalnya mobil. Kleset. Wis santri sik ndiluk. Tak tinggal sorban, tak tinggal nunggone kursi. Santri dol ndiluk maca kitab kabeh mutolaah kabeh. Lho santri karo sorban iki lho wedi. Ngerti-ngerti wis adzan isya lho nang ndi kiyaine ora ono. Karo sorban iki lho wedi. Mergo nang gone pondok ana departemen tertinggi yang paling ditakuti oleh santri, namanya Departemen Kualat. Ini kaya kowe ngono iki. Ada gak nurut mesti kualat. Tapi umat niku angel. Jangankan ngomong umat yang ribuan, yang pangapunten. Ngomong umat 10 nih nuruti angel ra karuan. Didhawuhi karo kiai ini. Wayah pilkada. So, ya, ayo do milih calon sing kae ya. Sing pitu jawab, ngapunten Mbah Yai, kula pun kadung angsal ndum-nduman keng mriku. Mulane kudu ngerti kondisi. Tak kayak contoh sitok wae. Ya Allah, kula niki wau sakjane apa ngaji sedilu wae. Ampun rawon apa dereng sing tekan. Sayyid
Ja'far Shadiq, Sunan Kudus, yang mendakwahkan Islam di daerah Kudus dan sekitarnya. Ketika itu masyarakat Kudus mayoritas beragama Hindu, dan mereka sangat mengagungkan binatang yang namanya sapi. Jadi sapi bagi mereka itu termasuk al-mu'azzam wal mukarram. Sampai saat ini tenggene beberapa bagian di wilayah India itu masih sangat menghormati dan takut dengan sapi. Jadi numpak mobil ngono, kok ana sapi jerum nang tengah dalan, mandek. Ora wani mlaku, enggak mau mengganggu al-mukarram yang lagi tidur. Jadi nunggu al-mu'azzam wal mukarram ini bangun, dia baru meneruskan perjalanan. Sapi sangat diagungkan oleh masyarakat Hindu. Sementara ketika Idul Adha dan Ayyamut Tasyrik, umat Islam disyariatkan untuk menyembelih kurban bagi yang mampu, sapi kalau di Indonesia. Dan masyarakat Kudus yang mayoritas beragama Hindu waktu itu tersinggung. Iki piye iki karepe wong Islam? Dewa ku dinteki. Tersinggung. Dewa ku kok iso dinteki. Gerutuk nang gone daleme Sunan Kudus. Ah, Sunan Kudus ya dijogo kali santri-santrine. Akhirnya Sunan Kudus pidato. Para sederek Hinduan Hinduati. Wis mulai sakniki kula kalih kanca-kanca niki mboten bakal nyembelih sapi. Soalnya sapi niki dimulyakne ten agama kula. Sampai ten jene kitab suci kula Al-Qur'an niku wonten surat sing namine Al-Baqarah. Artine sapi wedok. Oh. Wis kanggo masyarakat sing ngrasuk agama Islam, saiki lek korban aja ngorok sapi, aja nyembelih sapi, ganti kebo. Napa angsal? Angsal menurut Imam Syafi'i. Mbah nek Imam cah kuwi. Aluse carane. Justru dengan cara seperti itu, akhirnya masyarakat Kudus yang wau ning ngrasuk agama Hindu do mlebu Islam. Lha ini jenenge fiqhud dakwah. Makanya ana fiqhud tasyri', ana fiqhud siyasah, ana fiqhud dakwah. Sampeyan santri aja mek menguasai fiqhud tasyri' to, kudu duwe fiqhud dakwah. Lek gak ngono gak iso nglulutne masyarakat sampeyan. Ana cerita ya. Ana wong wedok dadi jamaah kiai. Melu jamaah pengajiane kiai rutin derek ngaji, yo melu tibaan, melu yasinan, manakipan, tahlilan. Tapi suaminya non muslim. Sing lanang iki lho, gak Islam. Nah, siji dina suaminya mati. Akhirnya sing wedok imara nang kiyaine, "Kyai kula nyuwun tulung. Bojo kula mati jenengan salati." Kiyaine mikir, "Lah iki ora Islam kok dikongkon nyolati." Meneng e kiai. Lah sing wedok ki ngerti nek kiyaine ora kersa nyolati. Akhirnya sing wedok ngomong, "Jenengan mboten purun nyolati. Pun kula mboten nderek ngaji melih. Kula mboten nderek tahlil, mboten nderek yasinan. Pun kula medal saking Islam." Terus kiyaine berpikir, "Lah iki kok lek sampe murtad gawat iki. Lek sampe murtad gawat. Ya wis ora apa-apa. Jenengan purun nyolati ae." "Ya ora apa-apa." Budal. Tapi ora kok niat disolati ora, menjogo akidahe sing wedok iki ben ora metu teko Islam. Dadi ora wudu ora apa, ngentut tatut wis ora wudu. Rasa wudu. Ora jane ora niat salat. Ora niat salat. Wis madhep kiblat karo ngangkat tangan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nek bar gobek-gobek ngapa salahe to? Wong ngangkat tangan ambil Allahu Akbar, bar gobek-gobek. Apa salahe wong ora niat salat, kok ora wudu ora niat salat? Lah mayite ora didokoknya ngarepe, delek nyang mburine. Dadi orang ngadeg madhep kiblat. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Gobek-gobek. Mayite iki didelek nang mburine. Lah sing wedok ngerti, akhirnya protes. Ngapunten Mbah Yai, sak ngertos kula yang nyolati mayit niku mayite lak ten ngajenge. Lah bojo kula kok jenengan delek nang mburine jenengan.
Kiai ini bijaksana lek jawab. Ngene ya. Sing disolati nang ngarepe kae, mayite agamane Islam. Dadi wis roh dalane swarga mlaku dhewe. Mergo wis roh dalane swarga budal dhewe wis roh. Lah bojomu ki ora Islam, makane tak delek mburiku, aku kudu dadi penunjuk jalan. Engko nek gak tak dudono dalane bojomu kesasar-sasar. Nah, alhamdulillah pas. Iki Habibie sampun dawuh. Pas iki. Pas. Ya wis pas. Kula langsung ngaten nek kula aturaken sedaya kalepatan, sedaya kehilafan kula nyuwun agungipun pangapunten. Monggo sareng-sareng kita niat thalabul ilmi, ngaji saestu kalih Fadilatul Habib Mustafa Al-Idrus mata'anallah bidul hayati. Saking kula waffaqanallah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau Kiai Haji Anwar Zahid dari Bojonegoro kami haturkan jazakumullah hasanal jazaan jazilah. Mau'izah yang kedua yaitu serta doa yang akan disampaikan oleh Al Habib Mustafa Al